remuk. Jan. Gayeng tenan. Anjas morari mami. Sayo rukun. Rene Ondo. Ya, Sayo rukun nyambut gawe. Jotos. Anak kuno. Iya, iya. Ayo. Kliyak kliyang kliyak tuh mandang karyo.
ngaturake genging panuwun kang tanpa upama ya, Nduk. Iya. Wis diaturake lancaran bersih desa. Tegese lancaran bersih desa. Bersih desa kuwi ngresiki karo desane supaya adoh suker sakit. Allahumma. Wis banyu urip wis diresiki desane. Adoh karo suker sakit. Mula enenge bagas waras seger waras. Allahumma. Amin. Wah, matur genging panuwun sing tanpa upama ya, Nduk. Bengi iki gayeng tenan. Ha iya. Jan sound sisteme apik tenan kok, Nduk. Ngono. Jan hebat tenan. Iki pirang-pirang dina iki kok beneran terus ya, Nduk. Iya. Iki selawase iki tak nggo selawase. Antek besok sak teruse tak gawe terus. Ngono. Wis gawan. Iya. Jan bejo kumayangan tenan kok, Nduk, bengi iki. Ngono. Ayo ndang diaturake ya ki wujuding lelagon ya, Nduk. Apa sing kudu diaturake? Iki mengko yen bocah-bocah kuwi ngiras pantes ngenteni bintang tamu. Ngono. Iki bintang tamune ya urung rawuh, urung teka, Nduk. Ngono. Apike bintang tamu ya ngono kuwi lho, sewengi iso ping 4 ping 5. Ha iya. Wis mbah engko sak teka-tekane ya, Nduk. Ha iya. Heeh. Ya wis ora dadi baya pengapa, mengko dinteni lak ndang teka. Ha iya. Ayo, Nduk, diaturake kowe si kuwi nying menying. Wah, kowe nek nggawa ngono kuwi, Nduk. Wah, seragam biru, seragame anyar. Wes. Jalek macak, masakku dipolke. Ngerti nek ning bintang tamune mau kesaing karepe iki. Kalau gilane to, nying. Pakmu sakijan yo melu. Ayo ndang ngadeg kok, Nduk. Nembang ya, Nduk. Sepote, Cok. Joget ya sing tenanan, nek ginjalan kuwi ya nek ngarep mburi kuwi ya sing banter. Lah mangke melorot e. Apa sing melorot e apamu? Nggih nganu sing didamel. Alah ya ampun, bolak-balik ngunjuk ning kathok. Nduk. Nembang ya, Nduk ya? Nggih, nembang. Kowe meng karo sapa ibumu? Nggih, karo niki putu Mbah Dayat, niki putune Mbah Dayat. Niki anake adi kula. Jan suarane ya apik, kepinterane ya pirang-pirang, wis iso sembarang barang, gending ya wis iso, jineman ya wis iso, langgam ya iso, dangdut apa dene, piye wis pokoke komplit. Jan. Weh, nggo gelang. Wes. Gelang-gelangan iki. Ndek nganane nggo karet ngono saiki kok. Rase karo loji niku lho. Yes, kok eram aku. Anyar kok. Obat. Wah, nek macak dipolke. Ndek nganane kaya walisan sak lengen. Nek kan kleru Pak cetakane. Oh iya. Lembang. Ayo, Ndang. Nembang apa, Nduk? Nggih, gelo. Oh, gelo. Nggih. Oh, tau gelo apa piye? Mboten nate ya. Ora tau gelo. Lah iya, mosok wong bayarane genep terus kok. Kurang 10.000. Yo mecocong ulate. Mboten lho. Apik.
Ya nduk gelo. Nah, yo dados. Ning endi nggonku goleki mong ngabote kepengin ketemu nadyan aja tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal anggun deli Bocah sakmono suarane kok ya seram aku. Oh, Ya. Seneng aku nek ngene iki. Jan. Apik, apik. Nek sinau nyindan sing tenanan. Nggih. Ya. Heeh. Golek duit kuwi ya kudune tenanan. Nggih. Dilumpukne ya, Nduk ya. Nggih, dilumpukne. Heeh. Ya. Sing apik kaya engko nek oleh kaya ibune diparingi. Nggih. Aja dimplek dhewe. Ora apik. Nggih. Golek sandang pangan ben penak nek karo ibumu wanimu ora elok donya ngono kok. Senen ibuke iki meneng. Nggih, meneng. Ora nyocrot ngono kuwi. Yo monggo. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu bareng saiki Apik, apik. gawe gelo ati sak lawan
jogetmu ya ngono kuwi. Heeh, digalegol. Mbah Dono mung nek ndi Mbah Dono? Apa iki? Ora enek musike kok mangkul pureli sapa sing dipangkul? Lah ya apa? Liyane apa? Oh sing rada hot. Heeh, ya. Sing rada hot kuwi kembang rawe. Sembarang. Ya. Sing rada hot ki apa ya? Anu, apa kuwi? Banyuwangi apa piye? Master Mendem. Lah ngono lho. Heeh. Master Mendem. Ayo Master Mendem yo. Wes iki lho. Seneng aku. Ayo Master Mendem sapa ki, Nduk? Dwi. Ayo. Dwi Mardianti. Yo! Dados. Sapa mbahmu kuwi? Ya ampun. Kok ramen semangate mbah. Niki wae kok nggone Dwi Gundul ini apa? Ayo. Injih. Sing gundul apane tadi Lah bisa? ya munggah kok digundul-gundul nih jane apa gundul tenan lho. Ya tok nggih mboten niku lho. Niki lho iya. rambutnya nggih kathah lho. Disanggul maksudnya niki. Oh alah. Ya. Injih sugeng dalu Bu Limbuk Bu Cange. Mbak Dwi Mardianti. Wah, jan sinden kondang, tanggapane pirang-pirang. Ki meng bar kok Mojokerto macet ndasku mbledos kuwi aku ngono. Ngoget. Lho sinten sing sanjang mboten kula kok. Sing sanjang sinten mau. Aku kurang ajar tenan. Aku kok diden-den. Dan terusnya Banyurip Mojokerto ngoten to. Mojokerto. Nggih, sugeng dalu Ibu saha Bapak. Nggih. Niki penggantose bintang tamu nggih sementara. Isone kur guyu wae kok bintang tamu. Iya. Nggih niki diaturi napa? Master Mendem. Kula kinten usung-usung gong. Ki Mbahmu Dono. Nggih, Mbah Dono. Monggo dipun sing duet kali sinten Mbah Dono ki ambak pripun? Karo sampean Mbah Dono. Monggo minggah. Ya karo Resa. Munggah le. Pripun ta niki? Ayo munggah pisan. Monggo Mas Resa. Mas Resa, adike Pambayun. Wah, cah kembar ya. Mboten, Pak. Kok drodek wedi to. Kula ndrodek. Piye to ki? Lah iki sing ngowel ya tanganku lho, Dik. Lah nggih. Salaman sik ben gak ndredeg. Sapa Mas jenenge? Kula ndredeg. Ndredeg. Jadi wilujeng jalu dumateng warga masyarakat Banyurip sesarengan kalian Karawitan Jayaningrat. Monggo napa mau Pak? Master Mendem. Mister Mendem nggih, monggo. Ya. Ya jalukane sing hot-hot. Aku wis kandha cium arek
gagas besok tuku beras ora tak anggap besok awakku dolenek kiai delokke wae yen klengker wis glosor dhewe Lah tenan to. glosor Bu aku Bu Glosor. musuh jenengan Ora kena dimusuhno kalih kula lho, Pak. Ayo joget. marai pun marep Yen ngono aku ora sudi. mosok Lakno aku bali. Waktu aku kuat ngingeti. ojo cedhak atiku wis tak cukupke lelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem ngrusak awakku Mari ya, Le. mari ponan Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur kake mantemu ditinggalake. selamat tinggal koncoku leren nondugal dongakno kuat mendemku wis ora kumat wis prai Bu pun prai mendem onan Lah ya, pun alhamdulillah. ayo 1, 2, 3, go. ho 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 Injih, Pun, matur matur nuwun. suwun. Iya. Dredeg menika. Dan Ruwet penak tenan. iya Suarane apik. Sampun menika. Ya, engko genti iki. Engko awakmu munggah ping 4 lho. Injih, matur suwun. Ya, pokoke bengi iki tak gencer kowe. Karo ngenteni bintang tamu. Ya. Wah, jan. Nduk, apa mak? Jan kepenak tenan. Ah iya, ora kaya bengi iki ngono, Mak. Wah, tenan kok, Nduk. Aku mung metu ana ning njaba bakul-bakul ya do laris kabeh. Alhamdulillah. Nyambut gawe karo awake dhewe tok ya, Nduk. Bakul-bakul ku ya melu nyengkuyung dheweke ya pengen ngoleh hasil ngono. Mulane to, Nduk, aku ki arep mayang ning ndi wae tak dongak-dongake iki bakul ngono. Ben padha laris, ben padha ngebat dhewe-dhewe ngono, Mak. Ah, tenan kok, Nduk. Ah, matur gunging panuwun kang tanpa upama. Bengi iki panjenengane para sutresna budaya sing padha rawuh sak pirang-pirang ngono. Ah, ya wis. Dalang lokal tekak endi ya, Nduk? Ha iya. Ning nyatane ya, Nduk, angger awake dhewe mayang ning endi wis penontone kaya ngene iki ngono. Wah, tenan kok, Nduk. Ha iya, tek upahe murah meriah, Nduk. Ngono. Wis tenan kok. Oh, dadine iki ya wis upama nggih nanggap dalang kulon wis kira-kira ping 4 ping 5 mbuh. Ha iya. Wah tenan kok. Murah meriah ngono. Ha iya, iya. Ah, ayo ndang diaturke meneh. Iki ayo, Nduk, anakku wedok iki. Arep munggah mbok piyok-piyok lenga wangi. Ayo, Nduk. Ayo ngadeg kok, ngadeg. Bayuh lho bocah kok sakmene gedene. Dereng lho, Pak. Alon. Alon, lho. Tenan to. Ora. Ayo. Ayo ngunjuk nek kathok neh. Jan. Nggih to, krasa to jenengan? Nggih kraos. Ya ampun kaya enek lindung ngoten nih. Ya ampun. Sapa, Nduk, asmane? Nggih, kula Maya. Maya tok. Nggih. Oh, jenenge simpel Maya. Jenenge duwe-duwe. Lah ya antiku Nggih. mayar. Mayar.
Ya buyuh. Pripun Pak? Kula mundhak kurun apa mboten? Alah. Wah. Kok hewek piye to? Aku ngerti kowe iki tenan. Wong sinden kok punukmu sak gedene. Nggih, sing penting manis to, Pak. Heeh. Manis mboten? Mangan sak mangan iki dijaga. Aja syukur angger panganan dimplok. Ora kowe senengamu iki pentol kok. Lah niku enak Arep munggah panggung kok mesti nggawa pentol. Wah, jan ngono ki ya diet dikurangi. Nggih, menerima saweran pentol nggih, pemirsa. Olahraga kuwi di ngono. Nggih, Ora Pak. kaya kowe kuwi kok. Wah, jan. Nek kok ngguri jan bangkekane renek. Kula delikno, Pak. Nembang ya, Nduk? Nggih. Napa? Apa, Mbah? Sambel kemangi. Oh, Napa malih, ya. Mbah? Sambel kemangi. Niku mawon. Heeh. Napa? Bajing loncat. Oh, bajing Besi- loncat. Napa malih? Napa meleh? Gerajakan. Gerajakan. Pun 3 lho nggih, mengke genep 12 kula setelne kaset. Iya. Nggih, kula nyuwun anu mawon, Pak, nggih. Apa? Lali janjine. Lah kok nyengkleng men to? Nggih, anu napa niki curhat. Apa? Lali janjine. Curhat. Curhat. Lah anu Pak, janjine mboten ditepati ngoten. Oh. Nggih, lah dadose nglali. Nggih to, Ora Pak. Ora ditepati piye wong kowe mung Lho, napa, ya Pak? telat ngono kok. Sambel kemangi mengke disawer. Ya. Nggih, siap. Sambel kemangi. Nggih, pon gantos sambel Ah, kemangi. Sambel kemangi. Monggo Pak, mriki Pak. Ayo, monggo sambel kemangi. Ayo, Pak. Ayo munggah, Pak. Nggih, niki Mas Boy badhe minggah niki. Monggo Mas Boy. Wah, dibukake dompet. Nggih, dibuka. Sambel kemangi. Niku selempitan nggih, Pak nggih. Engko persiapan kanggo nyawer sinden ki ya didelikke. Diwol-wol ciluwik duwite. Dadi tampani kuwi, Nduk. Ya ampun diparingi kenang-kenangan jam. Ya ampun mengki Masya Allah. kula mboten saged lali pripun, Pak. Aduh dikeki. Tepuk tangan Tepuk buat tangan. bapake. Saka Balikpapan. Saka Balikpapan. Nggih, dikei matur nuwun nuwun nggih, kenang-kenangan. Pak. Nggih. Kalian Pak sinten niki? Pak Oh, Men Pak Men Boy. Boy. Nggih, monggo, matur Cok. sembah sanget. Nggih. Munda ayu mboten Pak damel niki? Munda. Wah. Wes bolak-balik ngenang ngene ae. Sesuk lek didi sing ngenang ngene. Pak Dalang nggih wau pun mam dereng. Wes. Pak, pun mam dereng. Wes. Dereng. Nambah derek. Ayo. Nggih, monggo. Sambel kemangi. Monggo dados. Nanyen saben dinane sego sambel kemangi. Aku trimo watone pokok seger waras. Ayaduh lempatno kanggo mleket sawah. Ukyangane rambut lan ibune sregep nyambut gawe sego sambel kemangi. Sambel kemangi sampun katuraken Pak. Nggih, matur sembah Matur nuwun. nuwun. Serampat nggih. Gandeng piye? Nyuwun apa meneh? Nyuwun serampat. Oh, serampat. Nggih, kalian Nggih. Mbak Dewi, Pak. Iki Pak Sutrisno ya iki
nyuwun gendhing ya kuwi mau podang kuning karo dadi ati. Heeh. Ayo iki ganti duwi. Serampat sik. Serampat. Wis to, ladenono mbahmu. Nggih, Mbah. Iki mumpung mbahmu ki. Niki nyuwun serampat. Lah kula jame pundi? Lah terus kula jame pundi wis nganggo ngoten iki, Pak. Wah iya iya. Lah terus gak situ ngene no aku koyo Maya. Nah, no paroding ya. Oh ditugel. Iya, wis to ladenano, ngladeni mbahmu ki penak. Alah lasus pokoke anggere wis. Heeh, ngono tok ae sine wis. Heeh, ini ku pripun to? Hah? Kok heeh? Lah ya wis to pokoke sembarang ngono. Nggih, Mbah, heeh, Mbah. Ya, lho ya. Dados rapat sesarangan jaya ningrat Indonesia. Jarwa Purwa wong manis aja ngajari balung ning kelapa mane-mane man Mempanganan hati saranane raja satu-satu aku sayangimu dua-dua juga sayang ayah tiga-tiga sayang adik kakak satu dua tiga sayang semuanya. Sampun Mas Boy. Gelem sawarne apa ora? Nggih, niki wau. Purun mawon. Gelang kalung. Nggih, sampun gantos riyen nggih, Mbah. Nggih. Saware riyen mboten napa-napa. Nggih, bare niki mengke ganti panjenengan niki taksih Sampun wonten matur nuwun pamundutan. nggih, Mbah. Sabar. Mas Boy. Nggih. Nggih, mengke gantosan minggah malih rumiyin. mboten napa-napa. Nggih, salaman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, jan, kaya nggawa blangkon barang. Nggih. Lah badhe ndalang niku wau. Saking balik papan bae niku. Lah nggih. Sawa ben niki wau niten napa, Mbah? Niki wau wonten pamundutan podang kuning kalih dadi ati. Ngoten. Saking panjenenganipun Pak Sutrisno. Oh nggih, Bapak Nggih. Sutrisno menika piyantune ingkang pundi? Mapan wonten mriki ngajeng mriki. Oh, wingking Nggih, mriki. piyambakipun mboten kersa minggah. Nggih, ning kedah dipun ladosi. Monggo, napa niku wau? Dadi ati. Dadi ati kalih Podang kuning. podang kuning. Jan. Nggih, matur sembah nuwun sanget dumateng panjenenganipun Pak Sutrisno kersa hanyeng kuyung wontenipun pagelaran dalu menika. Iya, iya. Nduk. Monggo. Dewi.
golek isih sayang mobeng diterangkenku golek ora kasa esuk akan nganti wengi man yen ngati liya sing nyayang leyang-leyang tak sawang ngalih petlokan gegeran cengan tak rindik saka kademen saring oceh dheweke ngalih encokan pikirku komeng syarat ireng tak sawang katon manis ibu bunga yen lakonan sing lirane ora gampang atiku kekiwang liyan yen siput jangan dudut hati kebrasan ora madhep hatiku tansaya jadruk tak sanati sudi kakulut ing tenda hup Inje matur nembah nuwun Ah, jan. malih napa pun Ha iki sik eneng dadi ati. duet niki bet anu dereng dugi niki antene niken salendro Oh, niken salendro. Dewi salendro inje menika duet nggih kalih Dik Prisa Nggih, niki nyuwun sewu. Lah, inje oleh. oh angsal napa Nggih. niku Ah, bapakku, Bapak Tugiyo. Paket. Fan berate sampeyan Dik Niken. Lah iki kok Nah. tidak Mbak Niken. Lah sayange kok urung teko. Ya, Nggih, Rina wengi. ditenggo radio mawon. Isine suarane sampeyan Dik. Wah. Ya, Cie, ya, cie. matur sembah nuwun ku diaturke karo Mbak Niken. nggih Nggih. menika duet kalih Dik Prisa nggih Ya, ya. nggih cilik gede Heeh, cilik karo gedhe. Wah, sing cangkih. limbuk sembarang. canggih lho cocok to Ya, cocok. Sembarang. inje iso. menika adik Prisa Ya. ayo Dik ngadeg langsung Adek, Nduk. nggih Dik daleme pundi Ageng. Sonageng Lah niki kan duwe sono ageng to. Jogja Oh Jogja, Jog saja. oke nggih dipun paringi dadi ati dibawani mboten Bu Limbuk Ah, dibawani no. nah ngono lho alah padune apa ben laya-laya panjake Sik, ya aja ngono, sing mbok seneni kok yagane tok. Lah, no. Kabeh. Oh, ngoten. Nah, nyuwun sewu sedaya kemawon dipun bawani napa mboten? nah Dibawani napa mboten? Bowo Pak De Bowo ning ndi meng Nah. Pak De Bowo mulih Ngematne swaramu iki kaya apa ngono lho. nggih Ah, cengkoke sing apik dilus. nggih niki belajar nggih Belajar golek duit. belajar golek duit sak pinten Sak mene lho. Bayo. Dek, sampean riyen apa Mbak Erien? Bawane Jenengan apa ki? mawon. Pelok barang. Nggih. Lah ya apa bawane? Kekerane mengakrami. Suarane dilus tenan.
Suarane Bu Kesi jajal terokno. Wah, kowe biyen kuwi plek suaramu. Isih hafal apa ora? Nalika semono nggone Mbah Wit biyen. Ngono. Heeh. Jajali saiki diplekke karo Bu Kesi jajali piye? Plek bagian. Hambung ati pamit Bagus, tepuk tangan. Nah, suarane Bu Kesi hampir. hampir. 100%, Pak. Ayo ora ketang mung selawe nek katutan kuwi apik. Nggih, riyen cilikane spesial saniki mboten nek. Wis 11. Iya, monggo. Luput pisan kena pisan hampir neh Hampir tepuk lagi, tangan. Tepuk tangan. Walah Apik, Nduk, apik suaramu apik. Ji. Kan Pak gurune sakniki jenengan. Ayo gurune aku ae wong aku ki wong nyuwara kuwi ora. Hah? Sing nyenthaki ning gone sanggar yang ngono sinten? Ah piye yo ben tenanan kok ya. Wong iki nek nyemplung kadung nyemplung ning seni iki ya sing tenanan kanggo panguripan kok. Ya, Dik ya. Sampean piye, Dik? Monggo. Ora kaya kowe kuwi nek rame tanggapan nek bungah ra elok donya nek sepi ngono. Yo. Lah jenengan semrep keng pundi? Iya. Ah nek masang status. Alah. Wis. Niku ben viral ngono. Yen gampang luwe gampang. Hampir neh. Hampir sak gerdan. Jan. Yen angel angel ke atas nyetro lho ki mriku wau. Nek hahaha kuwi dudu Bu Kesi. Lah niki bet atas nyetro. Mangkane kula nggih niru penontone. Langko Tan kena apik. Wah, Jan suaramu, Nduk. Jan. Jan apik tenan. Ayo, saiki langgame. Ayo. Ayo, jogeti.
tekan sik, Dik. Sampeyan kok gak gobias to? Mboten nek mboten gampang gobias. Langsung sak gerdan gobias. Terusno ganti prisasi juga jajan. Nggih. Sampeyan sing juga. Ada bokongnya diusir nih. Ini lho, Dik. Lah. Ayo. Ya, Dik ya. Ya. Nggih. Rene mengidati hati wong rasa halus betine dasar dek mati Mama putra Nggih, matur sembah nuwun sangat. Sami-sami. Napa? Ademe Kutha Batu. Kuwi ademe Kutha Batu. Oh, dangdut. Nyuwun pangapunten Pak, niki mboten enten anune napa orjene. Niki lintune napa nggih? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Pak Bandi. Iya, niki lintune napa? Lintune. Napa, Pak? Liwong. Oh, liwong, liwong. Nyawi iki lho. Ngadeg nek. Heeh no. Wis pokoke tak los kowe terus. Kula nyuwun batur. Nanging kula nyuwun batur kalih ratos bintang tamu. Iya. Pokoke niki kula bintang tamune lho, Bu, Pak. Kowe binatang tamu awakmu. Ya. Terlalu. Aku mantuk nek no. Heeh, wis. Mantuk kula tak mudhun mlampah mriki cedhak kok. Iya. Nggih niki dipaturi kalih Dik Jeng Maya nggih. Nggih. Ayo, Ayo, Jeng. ya, Maya. Aku tak kene. Awas. Awas. Iki ayo. Kita salto. Nek aku kok enek lindu to, Kak. Iya iki salto yo. Ayo salto Nggih. bareng. Liwung nggih, monggo. Nggih, leweng. Mboten apa urek saiki apa, Pak? Dados. Heeh. Yuk.
matur sembah nuwun. Nduk, apa mak? Iki